Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Pak Bayu. Alhamdulillah panjenengan iso ndongake di jagat. Mbak Tati selamat malam. Sik urung rampung le salaman. Oh lagi pun wis disekecake alhamdulillah. Mas Jagat berkah akeh banget. Ditunggoni para senior-seniore. Nggih pangapunten niki ra dirandat Mas. Mboten napa-napa. Nggih. Engkang baku saged meriki. Dereng randat niki nembe ekstra kok nggih. Nggih, niki sowan niki kok dicawil Pak Sigit. Aduh iki mlenyek. Nggih kamu pangapunten. Nggih. Ya, tadi dijawil Pak Sigit buat sedulur Jogja nek bisa maju gitu nyanyi satu lagu. Aduh nggih. Kula tak bakso setunggal riyen. Nggih niki saged sowan mriki. Nggih alhamdulillah. Mbak arep ndongake apa karo Mas Jagat ayo. Mbak Tatin napa? Jenengan sik no. Mbak Elisa sik. Nggih, kula wau nggih nyimak Mas Jagat anggene napa ngeringgit niki luar biasa. Moga-moga impiannya bisa tercapai, bisa jadi dalang kondang seperti Bapak. Amin. Cerdas sekali Mas Jagat dan berani, pokoknya seneng le melihat itu dari suluknya sabetane kendel banget. Gojekane nggih sae Mas Jagat luar biasa. Nggih, amin. Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu, Mas. Dalu, wah jan piyai laris kok delalah kok ya pas iso mengestoni Mas Jagat wis alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Nggih nek doane idem mawon kados Elisa nggih. Nggih, siap. Bakune berkahe sing disuwun. Mboten nggih tang sak cenglingan nyekar niki wonten sing ngersake podang kuning sekalian penjenengan tembange nggih Mbak Tatin. Saking Pak Haji Joto Karang Taruna Sumber. Oh nggih, monggo. Tak nyuwun anune sik swantene ngicipi swantene. Monggo dibawani riyin. Aku tak nyuwun tulung sing bawa Mbak Elisa sik engko didum karo Mbak Tatin. Oh nggih, Mas Mondol neng ndi mau? Nggih, wonten dawuh. Nah, urung jatah joget ta mau? Weh, urung Iki kejatah joget. Iki siap bagianmu. Empun kok. Apa? Empun mau. Apa to? Ngene kok. Joget. Ayo. Elisa karo Tatin. Nggih, Abah. Nggih. Ngaten. Dawuh Abah. Aduh, sembah nuwun Abah, dapat angpau. Matur nuwun nggih, Nggih. Pak. Isen ana nyumbang. Wolah, kosong jebule. Tiwas alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbok Iki menawa mau engko lali. Leboke Ngelekno. entuk meneh. Ngelingake. Menawa lali. Siap, Abah. Wis Tambahi, wis. Wis, ya. Oh, amplop luwih gede omong. Nyata tambahi 10.000. Alah. Nyoba 10.000 dikake mic kaya. Genepek bakso mau kok. Lah ngewek jolang kuwi, Mang. Nggih, monggo diaturke sik podang kuning, monggo. Mas Jagat di Jagat. Mas Rene, Jagat. mriki Mas Jagat. Rene. Mriki Mas Jagat, timbali Abah. Bocah kok le pinter Nah, kaya ngono. angpau. Iki nek iki aku tenan. Lah, Tak wehne Jagat. Mergo aku ora percaya karo Sigit. Oh iya. Nah, bocah pintere kaya ngene kok karo Sigit aja diseneni. Kok kuwi to? Aku ngrasakne lah iya. Putuku sing ning Rembang kok nasibe kaya ngono. Ha nggih. Sigite kebacut. Cah kuwi lho jek kon obyek bakul es lilin. Nah, Kuwi bocah bocah tremos ning sekolahan. Lah ngono ki lho, diitung yo Sigit njaluk bathi ki. dan Pak wis kurang ajar tenan kok. Karepe bocah polah kok ora oleh. Kowe iki dadi apa kok melu nyengeni iki? Lah mbuh dadi apa? Ora apa kok melu nyengeni iki lho. Rumah sakit iki dadi apa? Mbah ya ora apa ya. Monggo diaturke sik, monggo dibawani nyuwun tulung. Mbak siap. Elisa, monggo Mbak. Nadyan wujud mong paksi Ya meneh sijine. Oh ya. Sak larik meleh. Nggih.
alus manis nengsem kocro Mas Jenes, Mondol, kowe iki ngopo to jane? Wong kok ora iso anteng lho. Abahe lenggah jenak kok. Kok iso wirawiri ae. Ngopo? Abahe iki men sak senti karo aku. Sentimen. Lah wong pas lungguh kok dijoki banyu to. Nah. Mbok kondas sisan. Oh ya, oke. Monggo. Kondas. Oke. Guyon. Oke. Wong Biyen. iso ranju dilulu. Dikira Karo abahe kok nyenekne iki lho. dilulu ora mudeng. Dilulu katenanan. Guyon. Cek jane ngopo lho iki. Tapuk. Ya bener. Wis rasa dibenake napuk ya suruh. Apa ditapuk? Piye? Ya wis bener. Bener. Masa ngono bener, Mas? Bener. Berarti yo padha bentone. Ya, monggo Pak Tatin. Lho, iso lungguh kono iki lho. Wis bener. Wis ngono wae, ngono Lah wae. kon lungguh ndi? Kono yo wis kebak. Ya. Wong sing longgar iki kene lho. Monggo Pak Tatin, monggo. Monggo Yayi. Oh. Kula kentunaken kadang kula Mas Joko Porong wilujeng lenggah. Oke. Nggih. Enak oleh pewantes ke rumah saku Mas Mondol. Nek mung wong ganteng nek aku diapit loro lho. Wong sing ganteng-ganteng rek nek gunane wi. Kok jek iso? Eh? Kok jek iso? Lho ya carane. Piye? Golek cutik diutik-utik. Kok diselentik? Dicutik. Oh, tak kira diselentik. Ayu. Apa? Aku Munia. Aku pengen. Pengen apa, Mbok? Sing pasti aku seneng kok aku pengen. Oh. Maksudnya pengen seneng. Oh iya. Ramudeng dilulu. Lanjut. Ya. Golek si podang jenah. Jenar ni apa? Apa? Jenar ni apa? Wis sikatan ora to jane iki? Aku nek sikatan nganggo suket tok. Tak gebek sak cangkem-cangkeme. Pas iki nek sikatan nganggo suket iki jenenge sapi. Pokoke sapi. Ya begitulah. Sapi buntute nendi? Lho, buntute ya ning mburi to. Lah buntutmu? Aku ya ning ngarep, Ding. Lah kok wingi nang ngiringan? Pancen nggonku iso dicopot kayak ning ngiringan. Nesu lho. Kok enek buntut tok nang ngiringan. Ayo. Modele Modele ngopo? Modele nggekno dalan. Iya. Heeh, tak goleki dalan, aku sing nyapu ning ngarepan ya. Piye? Ngopo kok judel iki ngopo? Piye? Kok sing ta? Iki Piye to? iki wae. Toprake metu nyeme-nyeme. Nah, iki wayangan nganggo mercon koyo arep bendayan. Oh, karya budaya lho iki. Ayo. Monggo Pak Tatin. Mbak Tatin. Jenengan sing arep wis arep umik-umik ngono kok endang tok ke. Ibu bunga. Kok sik to? Nar nembang ya kudu laras iki lho. Cocokke kae lho. Ah, Mosok nembang kon nggawa kelaras. Ibu. Tunggale wajib kae lho. Nuwun sewu, Mas. Pripun? Sampeyan ajeng marahi to. Boten. Pinter jenengan kok, Mas. Pinter jenengan. Mendel mawon nek mboten. Nggih. Iba bunga ing atiku
Nggih, leres. Leres. Kowe cangkeme sawak pacul pisan. Kowe ngapa arep jula-juli bareng? Arep ngrebut pasar aku. Kaya apik-apik kok kidung. Mboten kliru. Sing bener, sing apik. Pengen sumeti mercon nek kowe. Mboten. Muni kok pengen. Berarti otak pertamane ning kene. Lho. Karo abahe kok nuding-nuding iki lho. Sing nuding lho, San. Otak pertamane ning Ya. Monggo. iba bunga ing atiku. Ora usah karo nangis to. Bawa kok karo nangis iki lho. Sing nangis ki lho sapa? Lah suaramu iso Oh, gak mudeng vibra. Ya. Ya, fibra. Fibra. Vibra ngono kuwi. Ya, oke. Ora mudeng. Sampeyan aja nganggo dalang iki. Vibra ra mudeng. Nggih. Nggih Pak Fibra. Ayo. Nyanding bisa dadi Ben ngancing. Ben ngancing. Yo, Ye, kowe iki lho. Ayo, mulai. Ayo. Iki jane guyu apa gumuh to? Dinteni wong akeh iki lho. Dinteni wong akeh. Iki lho dadi dinteni keluargane barang kok. Ayo. Iki piye? Toh. Angger ngancing. Yo. Ayo. Dinteni kok. Ora iso. Mangteke Pak Tati, Pak. Nek wis ngono kuwi ra iso omong dhek. Ayo. Cidor. Nyetrum iki. Ayo. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Menengo aku dadi melu guyu lho. Tin, Kula Pak. kowe pancene dagelan sakmene kae sing kena sarap cocot ya kowe tok. Kowe nek sapa guyu kowe lak mung kelingan enak loro disangga bareng ya, Dik. Ayo. Nyanding bisa. Iku nganti gara-gara ngono terus iku. Dadi to. Kowe guyu ya guyu aja golek kesempatan kowe. Ayo. Guyu golek kesempatan. Untung aku madhep rono nek madhep rene mau Kesempatan mat. Kowe nyapa iso melek guyu barang ya. Apa ayo? Wong kok iso Monggo podang kuning. Ayo Mbak Elisa monggo. Kali awe. apa? Dadi tombo tonggo. Lho, wong iki nek omongane balik, wong ngusir yuda lho sing alih dheke dhewe. Ngali kowe kok malah kowe lunga iki lho. Wong kok apa-apa kok balik. Ayo joget Mas Modol. Bagiane joget sing kene, nayup kene, nayup. Ayo. Nah, kene. Yo. Dal, Ayo, kene. kowe nang ngarepe Tatin karo Elisa ya. Kene nembang rape. Sini. Aja nangis to ya. Dal. Nggih. Ayo. Monggo, ayo. Sampur pakur matan kagem. Oh iya. Seto, jolangi sing ilang apa? Syukur lah alhamdulillah, HP-ne ilang. Oh alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ben tuku anyar. Iya. Yo, monggo, ayo Mas Modol. Wis. Karo merem ora apa-apa jogete. Monggo, ayo, Mbak. Esuk awane ngomah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng miteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Asik. Manyen kan liya kang nyawa.
Kira mau jaranan yo. Lekowo putra. Tepuk tangan untuk para pelawak.